Mas. Oh, rapi nak blas ini. Jadi nyabor rapi nak blas ini. Lah. Piye carane? Duit 1.000 ora duwe. Warung yang tutup. Jadi ini oleh sumbangan ini yondil kan. Iya caranya ini. Apa aku jadi Pak Seno aja. Solusinya itu piye jale Pak Seno? Aku rono paling duwe solusi deh. Wis rono. Iki, pringe. Wah, cilik-ciliknya iki, Dik. Telepon Ibul. Heh? Teleponan Ibul. Oke, Bos. Iki nomor Ibul iki. Oh. Iki jane ngono iki. Otak iki. Jarang lah. Halo Mas Bro. Iki bocah-bocah ning guys. Dur-duran ket mang iki. Pak wis gawe kowe. Wis digene kok lesung iki. Kerjane no cepet. Yo wis ora tak rono ae aku. Tak tunggu ning kene ning gubuk asmara Pak Posudi. Siap? Oke, siap. Oke. Siap. Laksanakan, Mak. Wis gawe. Adewe kon rono piye? Yo masuk wi. Oh, njur rono lho. Njo budal. Tapi anu marani Wahyu se adewe. Iya. Oh, yo neh. Yo. Enak iki kan. Ya to iya. Bagian kowe enak ya dipicik nih kan. Yo. Terima bersih kok. Lanwen. Kulanwen. Presiden. Kulanwen. Iya lah bocah itu. Bola. Dek, lo gula. Kamu lah. Oh, udah ada jawabannya jadi. Nyapa? Iya kan? Iya. Segini kan. Poso ini kan poso di ini kan. Iya. Lalu, iya. Biasanya tahun-tahun aja aku poso marahi. Biasanya aku poso. Pak. Kuwi, nyapa poso dingai. Ya ternyata aku belas loh. Ya aku poso tenan ibu lho sahur war payung. Ya aku poso mati geni. Saya bawa belas. Aku yo macet teh. Iya,
Aku kan kopi tutup sowe. Ini orang ngari sapi aku harus jedar. Isowi. Piye kan solusine? Lockdown yo urung tio pendon marahi. Wes kok bener karo kiamat ya. Awake yang pendon langsung ini data kuwi resik warung-warung kopimu resik diborong. Bisa kiamat. Oh, murah. Piye kan? Iya. Benar awake. Apa wae? Ngepet. Jadi benar saya terjadi. Kok ngomong uang aku. Itu kan kowe. Tek tolong piye aku. Yo. Tapi aku yo kan ini kan. Udah lockdown aja. Lockdown. Nek kompet. Nek kompet. Iya lho. Iya, tekok kompet. Apa kowe kan? Tekok. Tapi ku anyar. Laras ini. Api. Rotok kejubulan data coding apa ini tahu. Tidak kaget. Tengok Google. Halo Google, assalamualaikum. Posisi golek hitungan. Waalaikumsalam Mbah Marem Sorwet Gedang. Ya. Kuwi channel-e rodok banter apa ora Google? Rodok banter. Banter. Rodok banter. Persyaratannya apa? Kakak keluarga apa? KTP apa? SIM? Langsung saja ke TKP. Wah, kok ono. Kira tuh gratis banter. Channel-e. Bisa buka main mobil nih Bapak. Coba. Enak itu paling. Tapi gue coba tera. Wah, ya Allah. Sekaya ngene iki. Mati. Setun kan. Wah, ya Allah. Main ngono anu kan. Apa kuwi? Mending Mobile Legend, Bro. Wah, apik yo. Apik iki. Jam. Nah, lo, dulu. Iya lo, panik. Sik to. Tembak lo. Wis tak tembak, Mak. Tapi wis karo liyane. Wah. Duh, sadar nyenteni lho iki. Sik to kurang sithik iki. Bro. Jak durduran nek aku yo. Mumpung carane nembak ngene. Oh, wes ayo, wes. Nah, yo. Yo sawen. Iya, ada FK yo. Yo. Yo beda laku ya, Duy. Laku ya. Garam, jo. Iki asli. Yo iki lho main marem iki. Ambune kok lho. Iya berarti, Dik. Hah. Gedangnya iki Pak, bakaran ya. Warat iki mau isek-isek. Assalamualaikum, Mbah. Terus nyampe kowe. Terus kowe lho. Tak kira. Mbah. Kok meneng ae, Mbok? Piye ngono? Iki rezekine. Sopo kok takoni sopo? Iki celuk dhisik to. Mbah. Sawo. Kayak mencurigakan. Apa iki? Kang Seno kowe. Anu Kang Seno karo Kang Ben. Ben Ben. jare kayak perdukuran. Kan juga pesugihan. Pokoke juara ya jenjang Juara ya. nang ngene dene.
Mbah sapa iki? Sopo iki? Mbah, jenengan sinten, Mbah? Tanya uri. Mbah Kencong le. Mbah Kencong. Kencong ya lho. Kencong. Kencong. Wis langsung jale. Mbah Kencong. Iki kula nyuwun tulung rezeki ku sawerep pol. Nek pemasukan belas Mbah. Terak kompet to. Gero-gero Kompet lho, Mbah. kompete kon ngalih apa piye Mbah? Apa rezekine dilancarne iki? Butuh piro le? Iki kena gimana lho? Yo, aja to, sesuk-sesuk apa? Yo anu, Mbah. Butuhe nggih yo lak iso yo sak akeh-akeh, Mbah. Kebutuhane entar sik, Mbah, barang-barang iki, Mbah. Yo, tersupport. Detik-detik. Nah, iki real iki. 2000 lek mlintu. Iki. Iki mlintu iki. Gambar pati murah kabeh. Rodok suwi ngono wae. Gambar abang. Oh, Rodok suwi. kita bocah iki. Ora. Bagi kowe. Bagi kowe. Tahun kepungkur kayak juara-juara. Mercon. Wedok neng Ora ngono. Aku kowe lho ning kene sing nyeluk imbahnya apa? Asis kepepet tak ora duit belas. keterak kompet to. Bingung ya iki nyapa. Aja koyo ngono, Mak. Kowe bat poso-poso. Kowe ndak nalar. Piye to iki? Asli ndak nalar. Kataku pun ndak ngaku. Ki orang kopi ki tutup. Wis dikit balik ae. Aja koyo ngono. Terus piye ngene aku tuh piye? Iki tak balik. Nyapa? Ojo eman. Oh, iya. Iki memang loro. Loro. Nyapa ora usah. Iki bagian jodoh kene. Cara jara-jara. Tapi aja sampe ngono nah yo. Yo. Dosa iki. Kita anggap poso-poso. tuku es engko to nggih buka. Buka tok. Aku seran duit apa-apa iki lho. Buka tok. Sing wajar ae kerja yo. Buka tok iki. Foto Saiki jujur Nanti Akar duduran. tahun kepungkur. Gak oleh kok video sini. Ora. masuk iki. Ditimbang golek pesugihan ini ra ngasilne, tapi oleh dibuka engko ya to. Matur suwun yo Le. Saiki awake rono. Yo. Gordoran Hop hop. Tapi ya digadung gawe. Bah, yo, bolan jauh. Ayo. Yo. Apa dhewe kene lho laku dhewe. Masuk piye? Diwangi bareng-bareng. Bah, iki lho. Bilang kene yo. Yo, dah. Wis we. Bas. Loh. Kodang.